Amral Pekok. Kok ana? Mireng mboten nate mireng mboten. Oh, banten plosok. Kuwe Jenderal Amral Pekok. Lah mongko saka ngertiku nek jeneng Pekok wong Jawa ki ya wong paling goblok. Paling goblok nek miderek sampean. Nek cara Amral wong bagus pinter. Oh, dadi nek Pekok niki. Oh, dadi nek wong bagus wong pekok. Bolak-walikane. Jadi kan diperiksa ora. Amral niku riyen saderengipun dados jenderal. Niku jenenge Jenderal Muda Ganot. Kertas Ganot mboten? Wagiran kae jenenge iki jenenge Wagiran Janot. Oh, lha niku arep nomor londo. Semua kancene arep takon Renggon. Niku nek cara Jawa, Janot. Nek londo Ganot. Ganot yo pekok. Pekok pisan. Pekok ki mergo pinter. Wah, mboten. Ora iso kono ki jendrat andan. Lah iki bojoku Klebet andan. bojoku ganteng dadi demang pekok. Pekok nek cara Wagiran. Niku Wis, Iki ya kena golek-lekan temenan. Lah kok lah nggih. Kok ya nemu wong kaya ngono kuwi. Ora Pak Lurah kok ya duwe yo kene. mangke ki Demang Sewu. Mangke bubar-bubar iki bar subuh. Wis ora apa-apa. Heeh. Wong TKT iki wis ora bubar ora apa-apa. Aku gelem kok. Sesuk bablas resik-resik mriki. Sesuk tak resikane kabeh, aja kuwatir. Wes, terus ke, matur terus ke. Walah cel. Iki diterasin apa mboten iki? Ayo diteruske wong durung rampung kok. Dereng cekap Mas. Heeh. Wosing pematur kula. Pangandikan pematur. Ya karepmu. Karang suwe amor londo. Heeh, wong kowe piyaji kok ngendika ya kena, matur ya apik. Heeh. Sarwa apik. Jenengan pun titip priksa serat kekancingan menika. Ingkang angka setunggal menika ingkang tapak asma Jenderal Amral Pekok. Niki angka setunggal. Kaping kalih sinuwun Kanjeng Sultan wonten ing Mataram. Tanda tangan tapak asma. Mulina Amor Londo. Jane presa ora to kae? Le maca presa ora. Ya mbuh. Nganggo kacamata. Tanda tangan ini glok niki kok. Wale. Oh, kuwale po. Wale. Oh, ya etok. Mulane nganggo kacamata. Oh, ya. Pantesan tak delok-delok kok gambar jaran. Adi Demang, tenimbangane nanggap wong kentir. Iki malah kena hiburan awak dhewe lho. Isih mikirke kawula njur ana wong teko sing kaya ngene. Dasare Demang pinter. Pinter. Demang pinter. Dasare ampun wong pekok-pekok sih. Nah. Cobi jenengan periksani. Heeh. Weruh apa ora? Ketika kok. Nah. Niki. Nah. Dipun serat mawi tinta emas. Duh, Tintang sine nganggo emas. Emas niki. Lele. sugih banget ya. Pitondo serat kekancinganipun Kanjeng Sultan. Mboten pitados monggo. Nek aku percaya. Iki jenengan sumber mboten? Percaya. Mboten as kesuwen. Jenengan sing nom, mboten jenengan Demang. Aku ora ngerti. Oh, wis ra ngerti kabeh jan. Wong kowe mung urek-urek kuwi kok. Ndak mira ura-ura niki tapak asmu Kanjeng Sultan. Bu, ya bi. cungure nganti abang. Nggih, nggih. Mateng. Cungure Nggih, mateng. Makancil, wong nak pinter ki mikire ora saka bathuk. Oh, ning saka cungur nganti abang. Dari cungur turun ke bathuk. Aja. Amor londo. Amor londo cungure nganti mereh-mereh abang. Kepinteran anti mateng iku ne. Sampun sami sumerep. Bang Pairan yo ketara. Sampun nggih. Sampun. Mila saking menika Tenang Pak. prayoginipun Demang-demang sedaya tumut kula. Melu kowe ning ndi? Melu londo uripe mulya kapan meneh ngarep mulya nek nangtung. Njur keluargane. Keluargane kok dhisik. Sing penting mulya dhisik.
Oh ditinggal dhisik, Tinggal sik. melu londo. Melu londo. Mengko yen wis berhasil njur keluargane digawa. Digawa. Apik, Keri-keri. Nek digagas ki sampean aku dadi bumi utara utara. Ayo. Kok duriki kon men wong liyan drayan ki. Kepiye narane dinalar-nalar ki tumrap aku ki. Kurang mat. Ya. Iku rak pikirane sampeyan. Lah iya. Nek tarah Jawa niki tumpah ludir apa jenenge nang Jawa kene lah. Angel temen bahasa. Tumpah darah. Tumpah darah nak Jawa. Wutah darah. Wutah darah. Wong Jawa aja nganti dijeki karo bangsa Londo. Ning kenang apa kok kabeh kanca koket mon Londo iki Mangkirin. Panjenengan iku rak kepengin mulya. Iya. Siji-sijining dalan pemanggih kula niku leres kudu melu Londo. Dadi balane Londo wis apa-apana kecukupan sak kabeh. Njur besuk-besuke sing nguwasani ya Londo. Londo. Pripun iki Kok Kang? menawi ngaten kok Nek kula dikuasani Londo ya awak dhewe ya ora gatruk to. Lah nggih mboten. Lah sampean cocok apa ora? Ya ora kok. Kayak dita-ita karo Kira bangsa Londo, Trek kae semua kancil apa-apa mundhak ora diturukke nang hotel. Sing gelem ora bayar. Nek sing ayu malah dijemeni karo semua kancil. Kelakuane. Semua kancil. Keterangane ngene. Keluargaku ki ora setuju yen wajib bakal tundakake. Kula ora cocok. Karepmu apa saiki? Kersanipun Kanjeng Sultan menawi wonten demang-demang ingkang boten sarujuk kedadipun peksa Di, ayo. Hei! Diadahi. Ayo, padha ngaso sak pentara. Perkara semua kancil ben diadani adi-adi tembang kuwi kabeh. Saiki tenan. Di, diadepi semua kancil ya.
Timbruk. Layange rogol, Cil. Timbruk nangel. Sampeyan yo ora trimo. Ora trimo? Saya aku nek ora trimo sampeyan apa? Nek ora trimo ora apa? Ayo wis. Nek ora trimo ora apa? Mangsa. Wes, rumangsane. Barane ora wani, gemes wong wedok arep gelut karo aku. Ayo, ayo. Kula wedi bulan masalah. Hah? Bulan? Diraupi meneh. Mari gelut. Ayo. Sing lanang wis mlayu kabeh. Bari mau nembe perang karo babon-babon. Jebul babon kuwi luwih pengalaman. Wis ngerti awak dhewe turun kaya ngoyoh pisan jajal. Nek ora babon iki Demang Siwalan ora ono. Nah, jajal. Lah niki ki Demang. Iki garek Sampean dasare piyayi. Bagusnya mboten karuan. Oh iya. Lah niki kok wonten cah nom-nom ayu. Sampean milih sing ndi? Lah nek kula wonten mau penderek nggih manut kalih Ndara Demang. Kowe engko sak lebare kaku kowe. Lah nggih. Kula turang mboten napa-napa mboten mau penderek kering. Wis. Monggo kersane Ndara Demang niki mumpung wonten kalodhangan. Takonane. Nggih. Sapa jenenge Cah Ayu? Kok mlenuk temen kowe ya? Sekar. Kula Sekar Kas ki Oh, Sekar Kas. Ya mlenuk temenan ya. Sinten ki? Sekar Kas. Kula mireng kok tas. Ya, nggo gimbol tas. Oh, nggih. Sing siji sapa asmane? Kula adikipun Sekar Niti. Radi Majeng kemawon. Aku nek ana wong wedok ki rawani cedhek-cedhek nyetrum iki aku. Lah nggih malah tesih sae niku ki. Saiki mung loro pilane. Melu aku apa lunga sing adoh? Ayo. Tinimbang tumut panjenengan luwih becik kula minggat ingkang tebih kemawon. Wis pilihanmu minggat. Inji. Tak urunge minggat apike priwe. Eman-eman ah jajal kok kene kok wih. Golek ora ana kok aja tobat ah. Nek cara kula Demang nggih pun kula leketes niku kaya niku kok. Jenengan kula kok Demang sing Parwira ya to. Wonten barang kaya niku kok dinengke wae dianggoke aja eman-eman kok. Nek nuruti harganing kanepson.
jajal weruh kok kaya ngene kahanane kaya bak pau. Lah nggih. Jal. Mila monggo Ki. Pun ragu-ragu. Krana ndak nyetrum sing gandrung jenengan wae. Kula tak keruk-keruk. Pokoke diawiti. Aku demam lebare ya ora apa-apa lah. Diawiti wae. Tegese kok ora kersa gandrung tesih sehat mboten to? Walah ya jos kok. Isih iso modot. Oh, tesih saged. Wes sik, aku ora nganggo jimat senggol modot. Oh, nah, wis sik tanggo terus seprene kok. Bocah ayu. Dalu. Wong tuamu wis padha oncat saka papan kene. Inji. Mula mumpung ing antarane kowe lan aku leganono anggonku pengin seneng karo kowe ing papan kene. Mboten sing kemawon. Lah kok mboten piye? Kula tasih ngugemi ngendikanipun Kanjeng Rama kula. Lah wong karo andane Demang sing ganteng kudune Iki ada gelem to. Kula dereng purun. Wis pokoke Selot-selot rak gelem. Lah kesuwen temen. Ayo diwiwiti. Mangke jenengan sing mutra-mutra, loro siji ewang ke Demang. Sekarepe Kae kursi ndak limlayu kaduang. Dipun pageri ndak kabur. Ndak selak mlayu. Ayu ayu neng wanita Jajal kaya ngene kok. sajagatan ana Jagani kene ndak sami ndak mlayu tak jaganane lawange kene. lah kok kowe wit mau ora teko-teko piye to? Kowe kepoyoh kok. Kepoyoh kowe mesti ya. Weruh mlenuk-mlenuk kae pauk ngene kok. Dadi pengin aku. Nah, wis dibacote. Nadyan sira bocah desa kandas luwas marati Ki Demang lah kok malah jenengan niku kesah to. Lah wong niki loro eman siji ewang lah kok malah jenengan kesah. Iki ora ngrasake wae sik nguyuh kok ya. Galang let mungging triji lena leta Wis saka kene tak jagani lawange. Pokoke kudu kena iki. Kapan meneh kudu kena iki. Ayo. monggo Ki Demang. Wis terus wae santai. Oh terus wae. Awong tuwa e. Dadi niki kula jane wakil napa dos pundi? Alah wakil yo kena. Kelapa muda saupama legana ana nggonku brati
Sing tak gumune iki Demang ki ana wong wadon ayu blas ora sigrek. Ora nyetrum. Napa Ora level. napa kira-kira jenengan wedi diserampang boto napa? Ah, niku kok bener kowe. Ah bojoku nang kene kan. Menawa-warna wae. Engko pokoke tunjep poin wae aku gaweane kok. Oh ngaten. Wis pokoke engko bledik-bledik tunjep poin ngono wae. Lakana aning wang nandang Aja ati payu rene. Jagani kene. ora gelem ngladeni aku nang papan kene. Sepiro banggane wong wedok. Apa klakon kowe ndak proso ning papan kene? Ayo, Dik. Ayo.